Nak biasane wong Jawa nak nimbali wong lanang suami niku garwa. Nak wadon garwi. Oh, berarti tinggal ganti i ngoten nggih. Nak lanang garwa, nak wadon garwi. Oh, ngoten. Nak lanang putra, nak wadon oh putri. Cek cek. Volume mic saya boleh ditambah? Volume mic saya boleh ditambah lagi? Cek cek. Mboten kepireng niki. Volume boleh ditambah lagi? Mina tolong untuk volumenya Ning Umi Lela bisa ditambah lagi ditambah ya. Lagi. Cek cek. Lagi malih. Nak basa Tegal malih napa? Maning. Yuk maning. Mriki sampun dengar napa dereng? Sampun. Mriki sampun. Sampun kepireng napa dereng? Sampun. Sing mriki sampun kepireng napa dereng? Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Genderek salam sepindah malih. Sing jawab salame kula dongake rezekine tambah kathah. Duite tambah kathah. Barokahe tambah kathah. Anak-anake soleh solihah. Sing boten jawab salam mugi-mugi oleh hidayah ben jawab salam. Ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Nak kula ngucap salam teng jenengan, kula angsal ganjaran. Jenengan boten jawab salame kula, dosa napa mboten? Basa mriki dosa napa dosa? Dosa. Nek tenggene kula Surabaya dosa. Kok guyu? Kan perbedaan bahasa. Nak gen kula diakhiri o, nak jenengan diakhiri a. Jadi kalau kula apa jenengan lo beda keliru. Nak kula apa jenengan apa. Nak jenengan apa kula apa. Nak jenengan sapa kula sapa bener. Kalau jenengan sandal kula sondol. Berarti nak jenengan camat kula oh como. Nggih mboten napa-napa. Kenderek sepindah malih salam sedaya jawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem ingkang sadean, kagem ingkang jualan, sementara jangan ke tengah-tengah jamaah dulu, ke pinggir-pinggir mawon riyin, daripada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Sementara selama pengajian ampun teng tengah-tengah rumiyin, monggo sing manut kula dongake dagangane laris. Setuju nggih Bu nggih? Derek salam sepindah malih cekne jangkep 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma syaa Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah.
ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله وشكر لله والخير والشر بمشيئة الله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai yang sangat saya takdimi, saya taati serta kula ajeng-ajeng barakah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Suradadi. Tuh. Bukan Suradadi. Oh, Suradadi itu kecamatan. Berarti kecamatannya Suradadi, desanya desa Sidoharjo. Segenap warga Sidoharjo ada dusunnya. Oh, Dukuh Mlangse, desa Sidaharja. Wis padha ae mlangse. Dukuh Mlangse, desa Sidaharja. Kalau ini di Surabaya dadine Sidoharjo. Kalau di sini dadine Sidaharja. Ingkang kula hormati Panitia Irmata Ikatan Remaja Masjid Tajul Muttaqin. Tak lupa ingkang kula hormati Al Ustadz Imam Muttaqin. Ingkang kula hormati pembina Irmata Bapak Guntoro SHMM. Ingkang kula hormati Abah Kiai Haji Abdul Karim. Tak lupa ingkang kula hormati Bapak Ahmad Selamat Marzuki SE selaku PJ Desa Sidaharja Kabupaten Tegal. Lan sedaya jamaah ingkang tomat hadir sak menika. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah duwite. Amin Allahumma. Bu, mriki wau kawe jam pinten? Di sini tadi dari jam berapa? Hah? Mosok jam 6? Jam 6 pun mriki? Napa nak basa Tegal ngapusi napa ngapusi? Hah? Bodoni. Nak tenggene Surabaya bujuki. Nak tenggene nyun sewu ibu-ibu mriki berarti kalih basane kula paham napa mboten? Paham nggih? Kawula nderek ngapunten niki ternyata takdire pagi niki kula pas kepanggih kalih jenengan pas suarane rada telas. Tapi jenengan tasik jelas to suarane kula nggih? Jelas nggih? Ngaji awan alhamdulillah sing muni lillah tak dungakna duwite tambah akeh. Ngaji awan alhamdulillah ketara mata duitan kepanasan lillah bisa ngaji bareng lillah tambah ireng
Awan-awan pancen penake ning omah turu. Nah basa mriki turu napa? Turu sami nggih. Awan-awan penake turu ning omah. Tapi jenengan memilih untuk datang ke sini. Muga-muga, nak basa mriki muga-muga napa? Oh, moga-moga yang hadir di sini melawan segala panas. Karena nyuwun sewu Bu, orang itu nek kepanasan dia cenderung melakukan hal-hal yang aneh. Contohnya, nah nak jenengan ngelapi niku ndamel napa ngelapi? Lap kudune damel lap nek mriki gawe nutupi wajahe. Kipas kudune gawe kipas-kipas digawe nutupi dhuwure. Ana wong damel lemek sing damel lungguh mriki napa? Napa? Sing damel lungguh niki lho. Sanes karpet. Lemek. Basa mriki napa? Oh, lemek. Ya, lemek kudune gawe madai bokong. Kudune damel panggene bokong, tapi didelene dhuwur sirah. Karena wong kepanasan iku cenderung melakukan hal-hal sing aneh. Tapi nggih mboten napa-napa, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sedaya sehat awake, akeh duwite, akeh rezekine, akeh bojone. Nyapa kok moh? Nak jenengan sampun niki sampun kenal kali kula nggih. Alhamdulillah. Nak jenengan sampun nate pengajian kali kula, pasti tahu kula ke mesti nak ngaos ana sajak sing kula beto, ada sajak yang saya bawa sing mesti tak gawa, basa mriki gawa. Sajake menika mburine kedah padha. Sami. Basa mriki padha napa? Pada. Mburine kedah pada. Contoh. Niki contoh mawon. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat. Dadi mburine at kabeh. Dua baris mburine kudu at. Paham? Malih. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat. Aja ditunda mumpung durung. Mriki meneng kabeh. Aja ditunda mumpung durung. Loh, lah mriki wafat kuno sekarat. Dipaske padha bareng kudu bareng. Ayo, aja ditunda mumpung durung. Oh, mriki wafat. Mriki. Aja ditunda mumpung durung. Kene kiamat. Ki ana sing muni sunat. Masuk, tapi maknane ora masuk. Berarti kedah dipaske. Mriki, sing pertama kula paringi pilihan nggih. Aja ditunda mumpung durung wafat, mumpung durung kiamat, mumpung durung sekarat, mumpung durung sunat ora masuk le. Utawa ngeten, aja ditunda mumpung durung telat. Penak pundi? Telat nggih? Ya. Aja ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat. Dititeni burine at. Bakal susah donya mantep mulang ngaji ayo sehat ibadah rikat maksiate minggat. Ke sapa muni kumat wih. Ibadah rikat maksiate minggat kedap. Ning pasar ketemu Pak Adi ngaji awan ning surah
Nah, paham nggih berarti nggih? Wonge ayu-ayu moblong-moblong tapi nek nesu kaya sundel. Bosone mriki nesu napa? Hah? Oh jengkel. Marah-marah. Marah jengkel. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat walafiat. Yang terpenting lisan jangan lupa mengucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jane kula pengen semerap. Asline sing ora semangat ki rombongan pundi? Kula bagi rumiyin nggih. Ke sing sebelah mriki regu A. Nggih. Sing nang jero kandang niki regu B. Nggih, kan kaya dikandangin niki. Sing nang jero kandang regu B. Sing mriko regu C. Oh, mriki sanes C tapi C. Nek gen kula A B C, nek mriki A B C. Regu A. Regu A sehat. Lho, kudune jawab sehat, ngoten. Regu A sehat. Sehat. Ken jawabnya lemes, Bu. Awas, iki sing nang jero kandang aja lemes. Regu B sehat. Mantep iki regu B. Tepuk tangan untuk regu B. Efek nang jero kandang. Oke, mergane adem. Regu C. Regu C sehat. Iki kayak wong demo iki. Insya Allah sedaya binaringan sehat walafiat. Kalau jenengan pernah bertemu dengan saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Tah di depan, di tengah atau di akhir, sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi napa-napa riyen. Mboten dibackingi sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki cuma fokus ke tenggene suarane jenengan sedaya. Niki istiqomah ora nyampe 5 menit, namung 3 menit mawon jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Ngaten nggih Bu nggih. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad riyad
monggo. Ala Taha Allah ala Yasin. Mugi-mugi barokah waosan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat ya tambah sehat, sing gada putra, gada putri, mugi-mugi pinaringan sholih-sholihah. Sing dereng gada putra, mulih pengajian meteng kabeh. Ini nyapa mbah-mbah kok melu amin bereng. Siang menika, pagi setengah siang hari ini kula jenengan kumpul tenggene meriki dalam rangka kepingin golek keapian yang dimana dikemas dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Beruntung ingkang hadir tenggene meriki dados umate Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi menika sak apik-apike menungso. Sak sae-saene menungso. Bahkan nyuwun sewu, sederenge kula masuk, ana 5 perkara, basa mriki ana napa? Ana 5 perkara yang dimana 5 perkara ini sak apik-apike perkara. Dibandingkan dengan perkara-perkara yang lain, 5 menika nggih sak sae-saene, sak apik-apike. Basa mriki sak apik-apike napa? Apik-apike. Berarti mriki ngapak nggih. 5 perkara niki sak apik-apike perkara. Ngoten. Sing pertama, apa sak apik-apike menika? Sing pertama menika Ka'bah. Napa Bu? Napa Bu? Regu A? Regu B? Baleni, regu A? Regu B? Kenapa Bu? Kayak mergane kene adem. Nggih, mergane kene dikandangi. Nggih, menisuk tinggal dibelah. Sing pertama nggih menika Ka'bah. Tenggene mriki neng kene sing dereng nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing durung nate, sing durung pernah. Sing durung pernah, sing angkat tangan tak dongakno nang berangkat. Coba sing durung nate teng Mekah Madinah angkat tangan. Niki dereng pernah sedaya? Dereng pernah haji? Umroh? Mugi-mugi sing angkat tangan nang berangkat sedaya. Sampun daftar? Tapi nak wong wadon pinter, wong wadon ngerti, kula mboten saged mangkat tenggene Mekah Madinah. Kula enggak iso, ora bisa nggih. Kula ora bisa mangkat tenggene Mekah Madinah, kendala biaya, kendala usia, kendala antri. Kendala napa mawon, wong wadon nek pinter, Bu, ana amalan sing saged pahalane kaya kula jenengan ningali Ka'bah. Napa menika? Melihat suami dengan penuh cinta. Baleni maneh, melihat suami dengan penuh. Ana wong wadon kok melihat apa? Bosone melihat apa? Delok. Hah? Deleng? Ada istri kok mendeleng suaminya dengan penuh cinta, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Nak biasane wong Jawa nak nimbali wong lanang suami niku garwa. Nak wadon garwi. Oh, berarti tinggal ganti i ngoten nggih. Nak lanang garwa, nak wadon garwi. Oh ngoten. Nak lanang putra, nak wadon oh putri. Nak lanang santriwan, nak wadon santriwati. Berarti nak lanang di udara, nak wadon diudari.
Ki piye maksudnya piye? Ada pahala yang sama seperti melihat Ka'bah. Apa itu? Melihat garwa dengan penuh cinta. Coba Bu, kadang iki ngopo arek cilik-cilik kok asik-asik gitu. Kadang Bu, usia pernikahan tambah tua, usia pernikahan tambah lama, ibu-ibu nak diomongi melihat suami dengan penuh cinta, diangen-angen. Kapan ya terakhir melihat suami dengan penuh cinta? Karena nek tak tingali, karena kalau saya lihat di sini, bapak-bapak ada di sebelah sana kayaknya kuru-kuru banget. Sing lemu-lemu bapane apa ibune? Sing kuru-kuru ibune apa bapane? Wajahnya kayak ngenes-ngenes banget. Berarti ibu-ibu nek kepingin ningali Ka'bah, ningali saapi-apike perkara, nggih menika Ka'bah carane melihat suami dengan penuh cinta. Itu yang pertama. Dalu-dalu, napa basa mriki dalu napa? Wayah bengi. Sing lanang turu pas tilem ditingali, dideleng dengan penuh cinta. Pas bapake turu, ya Allah, Ka'bahku ngorong. Ya kan pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Pas turu neng dukur kasur glundung. Napa menika glundung basane mriki napa? Hah? Glinding? Ya Allah, Ka'bahku glinding. Kan pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Menika ana sapi-apik perkara wonten 5. Sing pertama Ka'bah. Yang kedua napa? Nggih menika Kanjeng. Nggih menika Kanjeng. Kanjeng Nabi menika saapi-apike menungso, sak sae-saene menungso. Nak tenggene Surabaya jenenge tiang. Wong niku tiang. Nak mriki napa? Oh sami. Nah wong. Oh sami wong. Di antara semua manusia sing paling sae dan sempurna nggih menika Kanjeng. Malah ke biasane didamel lare-lare pujian. Coba sakniki jenengan ikuti setelah saya. Muhammadun basyarun laisa kal basyari bal huwa kal yakut bainal hajari. Muhammad itu manusia, tapi tidak seperti lazimnya manusia. Muhammad itu ibarat batu berlian yang kumpul dengan bebatuan. Jadi Muhammad itu di antara nyapa melu jadi Muhammad tuh. Di antara semua manusia, Nabi Muhammad itu perbandingannya seperti batu berlian. Tahu batu berlian? Nak tenggene Surabaya namine watu inten. Nak mriki napa? Inten. Inten napa intan? Inten. Intan. Ya itulah pokoknya. Ke watu berlian dibandingkan dengan batu-batu biasa. Jenengan misalnya kalau kengken milih watu biasa napa watu berlian? Berlian. Perbandingannya seperti itu. Kenapa kok milih berlian? Amergi nek didol regane lara. Perbandingan Rasulullah dengan manusia-manusia yang lain itu seperti itu. Malah ke biasanya nak tenggene pondok pesantren niku didamel napa nadoman. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal
hajari. Muhammad iku menungso tapi ora kaya menungso liyane, ibarat batu permata dibandingkan dengan batu biasa. Watu cilik niku lho Bu. Nggih, watu cilik niku jenenge napa? Nah, geragal. Watu cilik nggih menika jenenge geragal. Geragal yuk. Geragal. Watu cilik arane geragal. Watu cilik arane yo krikel. Ngono wae emosi krikel. Berarti nak lagune ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono menungso. Nak mriki berarti menungsa nanging ora kaya umume menungsa. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten berlian permata kumpul karo gragal. Kumpul karo krikel. Watu duduk inten kumpul dengan kerikil-kerikil yang lain, tetapi Kanjeng Nabi ibarat permata. Makanya kayak nyuwun sewu Bu, saya yakin sing hadir mriki pengen anak-anake solih-solihah. Figurnya harus tepat. Yang diidolikan sampeyan. Yang diidolakan niku harus pas. Sinten menika Kanjeng? Karena kalau idola jenengan ora jelas, iso nggawa nang panggon sing ora jelas. Loh, lah maksudnya pripun? Nak idolain jenengan contoh misal, niki ibu-ibu idolane sinten? Hah? Umi Laila. Kayak Umi Laila panggonane ora jelas. Umi Laila ki ora ngerti melbu surga apa melbu neraka, ora ngerti. Mungkin nak misalnya kula takdire ternyata melbu, ya Allah, ya aja sampai. Panggone ora jelas Bu. Contoh jenengan ngidolake sinten artis. Artis menika melbu surga apa neraka? Misalnya masuk neraka, jenengan melu masuk neraka. Loh, napa nggih? Karena yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, orang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai di dunia. Tapi nak jenengan cinta kali Kanjeng Nabi, panggone wis jelas, nggih menika teng pundi? Tenggene surga. Bahkan kayak nyuwun sewu Bu, Rasulullah itu cara masuk sanes Rasulullah itu, jadi jenengan cara masuk surga itu ternyata bisa dengan cara menggandol. Apa menggandol apa? Basa mriki napa? Menggembol. Oh, menggondol. Ya serius. Menggondol apa menggembol? Menggembol. Ternyata masuk surga itu bisa dengan cara menggembol. Menggondol. Apa ya? Apa sih Bu? Biasanya nak wonten trek. Biasanya nak wonten trek, lare-lare niki tomot munggah trek ngoten niku napa jenenge? Hah? Ternyata masuk surga itu bisa dengan cara menggeraong. Loh kok guyu? Menggeraong. Ya kayak ngono lah pokoknya. Ternyata bisa dengan cara menggandol, menggeraung, menggembol dan mengbol-bol liyane. Maksudnya menggeraung sinten? Nggih menggeraung Kanjeng Nabi. Kula jenengan amale ternyata basic mawon, salate biasa saja, ngajine biasa saja, wiridane biasa saja, tapi ternyata sholawate luar biasa. Ibu-ibu biasanya sehari semalam biasanya mau sholawat berapa kali? Oh Masya Allah, orang ngitung nggih. Oh saking akeh. Oh alhamdulillah, saking akeh sampai ora kehitung. Alhamdulillah, ora percaya blas.
Padahal kayak baca sholawat kadang nyantai-nyantai ya iso maca sholawat. Kayak kadang nyun sewu sholawat basic mawon. Sing misale kaya sholli wa sallim. Iman Allah. Niku gampang napa angel? Gampang, malah nyapu-nyapu. Sholli wa sallim. Iman Allah. Ibu-ibu biasanya nak nyapu ngaten? Nggih. Insyaallah. Lagi masak-masak sholli wa sallim iman Allah. Ibu-ibu nggih ngoten nek masak. Malah kadang-kadang masake kalih nyanyi cinta siapa. Bojone wong ki piye? Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir mriki ditakdirkan jadi hamba yang sregep maca Maksudnya napa? Ngibadah kalih Gusti Allah apik, maca sholawate nggih apik. Ana hal sing terbaik. Niki kula fokuskan tenggene sing nomor loro nggih menika Kanjeng Nabi. Tapi liyane mengke kula sebut mawon. Ngaten nggih. Napa menika 5 perkara sing sae? Sing pertama Ka'bah. Sing kedua Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 napa menika? Maca Al-Qur'an. Sing nomor 4 napa? Orang tua. Bu, orang tua. Sakniki orang tua niku kathah ingkang disepelehkan kalih anake. Ana anak buang orang tuane. Wonten napa kathah? Ada anak sukses melupakan orang tuanya. Ana apa akeh? Mriki basane kathah napa akeh? Akeh. Kathah. Malah nak jenengan semerap beberapa waktu lalu ada anak membuang orang tuanya. Semerap napa mboten beritanya? Ya Allah, itu di mana itu? Niku Jawa Timur napa Jawa Tengah niku? Oh Jawa Tengah niku. Mboten. Niku sing anak buang wong tuane niku Jawa Tengah niku. Ke Jawa Timur mboten wonten niku. Sampai anak video Bu, kula ke sampai sedih. Anak wong tuane wis sepuh. Basa mriki sepuh napa? Sepah. Wis tua. Wis bener-bener tua, wis putih kabeh. Ngantos biasanya orang tua itu kan penglihatannya tidak seberapa tajam. Terus apa? Kayak basa mriki budek napa kopok? Budek. Ki kupinge budek. Wis pokoke wis ilang. Ngoteke disaduk kalih anake Bu tenggene ngarep omah. Ngoten niku teng Jawa Timur napa Jawa Tengah? Jawa Tengah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kena naudzubillahi min dzalik aja sampai keturunan kula jenengan kados ngoten Bu. Makane anak-anak kula jenengan ke kedah ngaji. Ben apa? Ben iso ngabekti tenggene wong tuane. Soale napa? Anakne ora ngaji bahaya. Iso-iso wani nanggone wong tuane. Oh, dene ki paham nek karo wong tuane kaya ngono ki dosa, tapi ijeh dilakoni berarti ngaji, tapi tidak mengimplementasikan di kehidupannya sendiri. Makanya urip kudu ngaji. Biasanya mriki wonten ngaji napa mboten? Sak minggu napa sak wulan ngoten niku. Ada. Kaya yasinan ngoten niku wonten. Ngeten Bu, nak jenengan semerap, riyen niku ana lagu judule Walang Kekek. Semerap napa mboten? Semerap. Ki regube semerap napa mboten? Semerap. Ayo piye? Walang kekek. Walange bisa. Walange sapa? Nggih. Jenengan pirengaken nggih? Ayo Mas. Sing nyekel dari buka pundi? Nah, iya. Mangke mlebete tengkek nggih. Kek. Melbune tengkek. Walang kekek
mlebune kek. Walang kekek warnane ijo mabur mlayu ning suket ijo aja nganyek dek bocah sing bodoh rajin ngaji ben ora katut bodoh ya yo hop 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 rekube iya nggih nyautine mboten ngoten nyautine ngeten kan wonten kalih nggih guys yang pertama ngeten ya iyo jawabe ya ya ke ya rumiyin kayak wonten kalih yang pertama ya iyo jawabane ya yang kedua ya iyo ya iyo saged ayo regu A awas ora bisa iki regu A ya iyo apik ya iyo ya nah oke kaya wong akeh hutang sumpek wajahnya susah ayo regu B regu kandang ya iyo ape ya iyo ya tepuk tangan untuk regu B mantep iki regu B ki regu B dugine wau jam pinten jam 6 insyaallah nggih bodoni ayo regu C regu C ki wajahnya paling susah wajahnya ngene C regu A regu B jenengan meneng riyen regu C jenengan pengen pengajiannya sedalat mawon apa suwe ki wajahnya jenengan wis kaya ngene lah nggih panas pripun lanjut napa mboten ayo ya iyo ya iyo ya ya Zaman sakit nggih. Ayo. Walang kekek warnane ungu mabur mlayu ning suket ijo aja nganyek bocah sing bodoh rajin ngaji ben ora katut bodoh ya iyo ya iyo ya iyo walang kekek warnane ungu aja guyu yen ora duwe ono ya iyo ya iyo ya Mengke mantuk ditangleti kalih tanggane pengajian oleh apa
Jadi kula ngomong kawit awal sampai sakniki sing dieling iya iya. Meke tanggane nyapa, "Lho wis mulih." Iya iya. Kayak bojone takon, "Lha wis teka, Dek?" Iya iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan rezekine tambah kathah. Anake solih-solihah. Sing melu muni yayo. Kula dungake iso ziarah Mekah Madinah. Barokahe muni yayo. Oke, makanya sing dieling aja iku, Bu. Pengajian kayak ngene iki harus ada perkembangan ke yang lebih baik lagi. Napa menika sing asline ora ngerti dadi kayak misalnya jenengan kados wau awalnya orang ngerti kak melihat bojone melihat suaminya dengan penuh cinta pahalane kaya ndelok Ka'bah sakniki pun semerap berarti nak melihat suaminya kudu dengan penuh cinta minimal manggil bojone aja langsung jenenge dengan panggilan kesayangan. Ibu-ibu nak nimbali garwane biasane napa? Napa? Bebeb. Bebeb kemana beb? Macul beb. Ngira apa-apa? Ayang boleh. Ayang kemana? Ngarit yang. Ki oleh masih nyeluk ayang ngarit ya ora apa-apa. Maksudnya napa Bu? Soalnya sakniki kathah wong wedok jahat, akeh wong wedok jahat. Saking jahate wong wedok, sampai riyen ana acara suami-suami. Ki mergo saking jahate wong wadon. Masa gara-gara sing lanang dagangane ora payu diseneni entek sampe gono golek. Wonten apa kathah? Mulai pengajian disapa kalih sing lanang. Lho Dik, wis teko pengajian. Wes! Berarti kayak kedah dirubah. Lho Dik, wis teka pengajian sampun. Dik, dina iki mangke duit belonjone 5.000 wae ya. Nggih. Mangke dina iki duit belanjane 1.500 ya. Nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, riyen kula niku tenggene pondok, nate bunyai kula sederenge santrine wadon-wadon boyong, semerap boyong. Apa? Nak lare badhe lulus niku nak basane mriki napa? Boyong nggih. Nak badhe boyong niku santri sing wedok-wedok ngaos kalih bunyaine. Bunyaine ngendikan, wong lanang niku nggadah aji sing ora oleh ditumpaki. Semerap ditumpaki. Napa nek basa Tegal ditumpaki napa? Kok ditunggangi? Mboten ditunggangi. Maksudnya niku diinjak. Apa? Diinjak apa? Didedek. Nah, laki-laki ini ku gak ada aji sing ora oleh didedek. Ora oleh didedek. Maksudnya napa? Ada batasan-batasan sing ora oleh didedek. Ana takdir wong wadon ki luweh akeh penghasilane. Luweh tinggi jabatane. Luweh akeh duwite. Biasane tenggene wong lanang kadang ora kabeh kurang ajar. Minimal wong lanang ana batasan sing ora oleh didedek. Tidak boleh diinjak. Napa menika? Wow, minimal manggilnya dengan kasih sayang, melihatnya juga dengan penuh cinta. Jenengan lho Bu ngeladeni bojone, semerap ngeladeni bojone. Apa? Bosone ngeladeni mriki napa? Melayani, ngeladeni bojone, pahalane kaya sedekah. Pahalane kaya sedekah, tapi khusus kangge bojone dhewe. Mengko ning pinggir dalan, Mas sedekah Mas. Ki bener napa salah? Salah. Tapi nyuwun sewu, nak jenengan sagete sedekah duit,
Wong mriki loman-loman apa medit-medit? Loman apa medit? Basa medit mriki napa? Loman apa pelit? Kayak kadang kan ana wong pelite luar biasa juara internasional. Wonten apa kathah? Wong medit akeh apa ora? Akeh. Biasane wong medit iku kudunge werna coklat. Biasane. Ya nek ora warna coklat ya warna biru. Sing medit-medit iku biasane kerudunge warna pink. Sing pelit-pelit iku biasane kudunge warna. Makanya ojo ireng. Ora. Ojo. Biasane sing wong medit niku kudunge warna. Wis, aku tak mulih wae ya. Berarti sing medit kudunge warna ireng. Maka dari itu setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Lah wajahnya berubah. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Iki sing nang jero kandang, awas aja sampai ngisi 2.000. Mana? Kotak infak di mana kotak infak? Oh nggih. Nggih, jaring infak itu. Monggo, petugas kotak infak jalan, makanya sambil diiringi sholawatan nggih. Monggo. Ayo. Sambil jalan, sambil diiringi mbak-mbak sholawatan, monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah fi salatan daimatan bidawami mulkilahi
Sampun ngisi sedaya. Sampun. Kudung coklat sampun. Sampun. Kudung biru sampun. Sampun. Kudung ijo. Ah? Sing dereng kudung. Endi wonge? Endi wonge kudung ireng endi? Wonge nek nisor panggung apa nek dhuwur? Wonge nek dhuwur panggung. Nyekel mic. Rene, sapa muni nyekel mic mau ayo. Sapa? Amen muni nyekel mic. Rene, tak sangoni. Munggah. Ana loro mau sing muni nyekel mic. Yo Rene. Cepet. Niku wau sing dereng ngisi kudung era. Kayak jaring-jaring mriki teng panggung setunggal. Jaring. Napa nek ngarani jaringe mriki napa? Jaring nggih. Saduk. Saduke mriki setunggal. Tak hitung sampai 3 nek durung nyampe kene ora sida tak isi. 1 2 3. Mriki. Ini sampun ngisi sedaya. Oh sampun. Kula tok berarti. Nah ngisi. Ya kula ora nggo duit iki duit nang kene. Ya siji cukup kurang. Oh kurang. Loro cukup kurang. 3 cukup kurang. Iku sing muni kurang ngisi piro? Oh, wis ngisi apa urung? Wis, ngisi piro? Hah? Mau sampean wis ngisi apa urung? Hah? Wis piro? 2.000. Oke, mriki. Mana? Mike. Nyambut mik. Tenang. Cek. Oke. Tenang weh. Pegang. Namanya siapa? Beril. Hah? Beril. Nama? Beril. Hah? Berin. Nama panjangnya siapa sih? Beril Afkar Ramizan. Apa sih? Ayo sing jelas. Ayo, apa namanya siapa? Beril Afkar Ramizan. Oh, Berin Afkar Ramzan. Iki memang wajahnya ora iso guyu ngene ta? Ki ngopo sih kok senggol-senggolan? Hah? Namanya siapa? Bambang. Oh, Bambang. Ki kan jelas jawabnya Bambang, ngono lho. Bambang, wau wis ngisi kota infak apa urung? Hah? Wis, piro? 2.000. Berapa apa? Emang sampean disangoni ambek ibuke piro? 10.000. Oh, kayak ngisi 2.000. Pinter. Iki seragam apa iki Bambang? Martasa. Mardasa apa Masdrasah? Apa Mas Rasa? Iki seragam apa? Madrasah. Dipakai mike. Madrasah. Oh, madrasah. Pinter. Ki paring ki. Kamu jawabnya sing jelas, nak kepengen tak sangoni ya. Kamu tadi bilang kudung ireng gitu. Emang tadi ini kan udah ngisi kota infak, kamu wis ngisi apa urung? Urung. Ya kok muni kudung ireng. Kamu urung ngisi? Urung. Kenapa orang ngisi? Ngapa? Ora sangu. Sampean mau meriki kalih sapa sih kalih sinten? Mrikine kalih sinten? Batire. Batire itu apa?
Oh, kalih rencang. Ibu ora melu ibu. Ibu melu. Melu ning ndi ibuke? Ibune nanti dipakai mike. Ndi? Kudu ngapa? Mana sih? Itu ngabu-abu. Oh, kudu ngabu-abu kalih mangku adike niku. Ya. Nggih. Bapake. Ora melu. Hah? Ora melu. Ora melu ning ndi? Kerja. Oh, kerja. Ki wajahe ancen cuek apa akeh hutang sih? Aja. Sampeyan maju ke mergo arep disangoni. Jawab iki kaya Bambang ngene lho. Ayo. Kamu kelas berapa, Bang? 5. Ah, jelas. Kamu kelas berapa? 4. Oh, 4. Loh, cuek wajahe iki. Ya wes, kamu tak sangoni ya. Tapi ada syaratnya, oke? Setuju? Cita-cita pengen jadi apa kamu? Tentara. Oh, tentara. Oh, tentara makanya cuek. Tentara ki yo siap ngono tegas. Ayo kamu coba dengerin. Bambang cita-citanya apa? Tentara. Oh, ngono. Ayo coba cita-cita apa? Tentara. Kayak wong akeh masalah. Ngapa sih utangnya akeh ta? Utangnya akeh? Ora. Mikir apa emang? Mikir apa? Pikirannya ki mikir apa? Planet. Dolan. Oh, mikir dolan. Ya wes. Oke. 2 orang ini tolong dengarkan aku. Kalian akan mendapatkan sangu setiap bisa menjawab satu pertanyaan nilainya 100.000. Tenang wae. Kalau kamu tadi mendengarkan aku pasti bisa menjawab iki lho, wajah Bambang lho tenang. Wis ora usah panik. Setiap satu pertanyaan nilainya 100.000. Kalau 2 berarti? Kalau 3 berarti? 300. Tergantung berapa pertanyaan yang bisa kamu jawab. Tapi tidak boleh ada yang mendudukkan. Yaitu apa? Tidak boleh ada yang membadek kena. Kalau ada yang membadek kena, pertanyaan batal, kamu pulang tidak membawa apa-apa. Tapi kalau kamu tetap bisa menjawab, kamu tetap akan dapat hadiah. Setuju? Setuju. Oke, Bambang nyekeli apa sih, Bang? Kamu. Pertanyaan buat siapa tadi kamu namanya? Berin. Pertanyaan buat Berin. Ada 5 perkara yang terbaik di antara ora oleh bisik-bisik. Yang terbaik di antara perkara-perkara yang lain. 1. Aja ditutup kena, aja pada kena. 1. Lupa? Oke. Pertanyaan ganti. Ini wae. Hadiah nih, Mbak. Oke nih. Paringnya hadiah. Tak kasih hadiah aja meskipun kamu nggak bisa jawab, tak kasih hadiah. Berarti orang sido disangon iki. Tetep pengen disangoni apa ora? Pengen. Iku ibune wis siap kate tuku lombok menisu. Ki pegang. Wis gini aja. Bacakan doa mau tidur, gampang toh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ya wa'mud. Bismika Allahumma ya wa'mud. Bismika Allahumma ya wa'mud. Oh, ping 3 ngono ya. Ya wis ngene. Kamu tak kasih penawaran. Kamu tak tambahi 100.000, tapi ini pegang ini dulu. Iya, kene. Gawe kata. Iki aja ditutupi. Ada berapa kaki di sini?
Tiga. Tiga. Kok tahu tiga? Ada gambarnya. Oh, ada gambarnya. Berarti namanya larutan Cap kaki tiga. cap sikil telu. Ya, kamu kalau sakit minum ini, tenggorokannya kering, minum ini. Minum apa? Larutan. Apa sih cuek banget? Minum apa? Larutan apa? Larutan cap kaki tiga. Larutan cap kaki tiga. Tepuk tangan dulu. Tambahin 100.000. Makasih. Sama-sama. Apa lagi kancane? Benten. Lagi. Sudah siap Bambang? Siap. Siap. Bambang, kamu tadi mendengarkan aku toh? Ada 5 perkara yang baik di antara perkara-perkara yang lain. Pertama, Lalen. tepuk tangan untuk Bambang. Ada 5 perkara yang terbaik di antara perkara yang lain. Yang pertama, kelalen. Gak apa-apa, mending ngono jelas ki Bambang. Siap tak sakoni Bang. Kamu kesini sama siapa Bambang? Tirek. Batirek. Berapa orang batirek? Akeh. Ibune ora melu ibune. Melu. Nang di? Embu. Weru. Bapane. Omah, ngopo ora melu? Embu. Sampean dulure pira? Akeh. Saudaranya apa? Kakak adiknya. Loro. Loro. Sampean anak keberapa? Lu. Duh. Oh, dulure anak loro. Sampean anak ketelu. Berarti anak kakake. Kakake cewek apa cowok? Cewek cowok. Oh, cewek cowok. Kamu anak ketiga. Kamu anak terakhir. Ngaji nyampe jilid berapa, Bang? Madrasah. Iya, maksudnya jilid berapa? Al-Quran. Oh, Masya Allah. Wes, coba Bambang bacakan surat Yasin. Orang ngerti. Bambang, kamu kenal sama aku nggak Bambang? Kenal. Kenal, siapa aku? Ning Umi Laila. Oh, emang kamu kenal di mana? YouTube. Kok biasanya ningali? Oh, biasanya ningali apa ceramah apa sholawatan? Ceramah. Oh, bisa kamu ceramah bisa pura? Ora. Nah, sholawatan bisa sholawatan. Lalen. Nah, kamu bisa sholawatan? Loh, kayak ngombeku aku digawa arek iku mau ya? Walah, ya wes iki pegang. Karena kamu jawabnya tegas, cepat dan lugas, kamu tak kasih 200.000. Kok ora seneng wajahnya? Aneng. Sing enak tapi sholawatane. Kamu bisa bikin gini enggak? Misalnya contohnya ngene. Kamu bisa bikin gini enggak? Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3 ngoten. Utawa ngene. Ubur-ubur ikan lele. Cakep, contoh. Ngombene larutan cap kaki 3 seger le. Contoh kayak ngono, iso ora? Ora. Jare juga ditambahi, nah ditambahi aku tuh bisa. Nak bisa, mengko tak tambahi.
Bisa? Ubur-ubur ikan lele. Ya ora oleh ubur-ubur ikan lele. Ganti. Orang ngerti. Ya wis ngene mepet, ngene. Sholawatan sing penak karo nggawa iki. Lalen. Ayo karo aku. Ayo iki pegang dulu. Ya. Aku bisa enggak sholawatan ini? Sholatullah salamullah bisa? Ora. Kamu bisa enggak? Ini wes. Apa ya? Ya Rasulullah bisa? Bisa. Yuk bareng aku ya. Yuk. Ya Rasulullah. Ayo. Oh, salamun alaik ya Rafi azza wa taraji. Afatayati rotal alami ya uhailatu biwataroni Alam. alamate ana Pinter. soleh iku papat waktane mukmin anur ing syariat kanthi lisane alus ngandikane katita mulya haken ing lalen. Wong tuane kaping telu Ase ing bocah tele-tele opo marang setelur. uga gawe Poci. Apa saking ulama awete kalen. Guys ngene Alfitur alamate bocah ingkang dadi jujur sapa wonge pengen anak solihah ngombene apa Larutan cap kaki 3. oh iya tepuk tangan 200.000 buat kamu yo bodoh-bodoh nih tak kasih kene mbak nah dari siapa ini larutan ayo Kiki pegang Amit Larutan cap kaki 3. sikil telu Bulah. yo wes ini buat kamu Sawun. yo pada alhamdulillah moga-moga sing hadir mriki lho nggih ada 5 perkara yang Salim. Ada pertanyaan yang tidak bisa dijawab oleh 2 orang ini tadi. Apa menika 5 perkara di antara yang semua perkara ini 5 yang terbaik? Sing pertama nopo? Ka'bah. Sing kedua nopo? Kanjeng Nabi. Sing ketelu nopo? Al-Qur. Sing kepapat nopo? Wong tua. Sing kelima nopo? Nggih menika pasangan alias bojo. Mugi-mugi sing hadir mriki acara siang menika dadekke kecintaan kula njenengan pada Rasulullah tambah meningkat. Ojo lali nek kepengin gandolan, nek kepengin napa? Menggandol, kepengin menggraong mlebu tenggene surga kalih Kanjeng Nabi. Ojo lali akeh maca lawat. Soalnya napa Bu? Kula njenengan iki kadang nek ngandalno iman kula njenengan ngandalno ibadah kula njenengan kadang ora cukup. Kedah napa? Kedah dibarengi akeh maca lawat. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anak-anake solih-solihah kabeh. Anake apik kabeh.
sing sergap maca sholawat sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman mada wal ali wal ashabi ma hada wal ali wal ashabi ma qad wahada. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hwin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة.